papan mriki ewa semanten tumrap pun kadang menika kedah kebak pengantos-antos jalaran mengsah dereng saged katingkes mengsah dereng saged dipun sirnakaken kuwatosing manah kula Yayi Kunto saoncatipun parang muka saking negari Purubaya andhanipun Prabu Wesiaji yen ngantos nyusun kegiatan lajeng datengi wonten negari Ngastina saperlu namung badhe njungking kawibawanipun Yayi Kunto badhe nelokaken negari Ngastina menika ing dadosaken kuwatosing manah kula Yayi mangkono dereng utawi dangu berdak saking katebian ning prapanipun Dewi Utari pun Kanjeng Hyang Utari wonten wigatos menapa semunipun kok sumengka penggalihipun nggih wayah Prabu Puntadewa kawruhanana katemben wening Caturayana Duratmaka wujude memper kaya dene anakku lanang parikesit ya paripurna dheweke njaluk pangestu njaluk palilah satemah njaluk sifat kandel pusaka Ngastina kang wujud senjata pasopatita pasrahke yoga ku parikesit nanging yen sumurupa sakwise pusaka ditampa anakku lanang sejatine wujud dudu anakku parikesit nanging pancal maning mungsuh Yayi Prabu pitados menapa mboten Yayi mengsah dereng kula pejahi namung sampun nidra pusaka negari Ngastina Pasopati sampun dipun cidra dening mengsah lajeng wujudipun menika sinten yektasipun Kanjeng Hyang wayah Prabu sumurupa kang membu anakku lanang kang membu wujude parikesit wujuding manita ngakune yaiku Dewi Sri Tanjung kuwi kang nyidra pusaka Ngastina wayah Prabu kadang kula Yayi Puntadewa dumadaan menika wonten tamu larene-neman pegik warnanipun sowan dhateng negari Ngastina prayoginipun enggal dipun kurba menapa menggah wenganing gantha wedharing rasa mbok bilih menika wonten gandeng janengipun kalian gagaring negari Ngastina mengko bocah bagus sapa sing dadi kekasihmu munggah ana setinggil Binaturata nuwun pangapunten duh sinuwun menawi paduka nilakrami dhateng jasad kula nami kula pun Bambang Sidapeksa aranmu Bambang Sidapeksa dasinggihan mekaten kula wingking saking kasatriyan Bumi Retawu ana wigati apa kok kowe munggah ning Papatan Agung malih-malih menapa sinuwun kula bidhal saking kasatriyan Bumi Retawu kula badhe ngawawu Sudarma
Lah sira iku yogane sapa? Nggih, sira iku yogane sapa? Bambang Sidapeksa. Midherek keteranganipun Kanjeng Ibu Pradapa, kula menika yoganipun Kanjeng Rama Sedewa wuragil ing ngamarta dhuwur nuhun. Pramila sinuwun menawi estu ing sakmangke kula kejawi badhe nderek suwita. Kula badhe pinanggih kalian Sudarma kula. Kula kepengin ngetingalaken dharma bukti kula sinuwun. Kagat resang kapirangu renangkul kinampit kampit dosang renaning dawana yoki tukang malang ati yoki tukang ana sing tias kaya jumung maton matur ning matur sing nganggo waton Sidapeksa apa tandha yektine lamun toh sira iku yogane Dimas Sedewa. Kanjeng Ibu sampun peparing pusaka wujudipun duwung kala misani tilaranipun Kanjeng Rama Sedewa. Biring sakmangke kinarya tandha yen kula menika yoganipun Kanjeng Rama Sedewa. Koko Prabu Yai Punta prayoginipun kados pundi? Sidapaksa dipun timbali menawi estu menika nggadahi pusaka duwung kala misani kinarya syarat sarana tentreming negaring Astina lan ingkang wayah parikesit dipun jumenengaken Alendra kanthi timreksa Yai Punta maragake maju lan aturna kaya ngapa wujude duwung kala misani nggih. Prabu inggih menawi nitik saking wujudipun lan pamoripun menika leres duwung dapuripun kala misani Yai Punta. Kawijaksan sakwetahipun badhe kula aturaken Koko Prabu Ndaramati inggih bocah bagus Sidapeksa kula wonten dawuh paduka menika sinten? Ingsun Natandrati Prabu Bathara Kresna. Kowe arep golek Sudarmamu, goleki Yai Sedewa. Kasinggihan mekaten sinuwun kanggo neter ketrimaning awakmu yen pancen bener Sidapeksa iku kok turase Dimas Sedewa tegese sira iku bocah trahing ngamirya rembesing madu pinastika dudu loro saudon telu sakrupan kowe tak todi rening negara Ngastina geger ana Duratmaka ana maling wujude maling yaiku Nalendra saka ing negara Purubaya. Prabu Wesyaji sak madya balani ngirit raja telukan yaiku Prabu Subang Suradigda ya Prabu Suradenta iku ingkang kumamane nyidra pusaka Ngastina Pasopati cilik bisa ngaturke baline Pasopati gedene bisa nyernake kridane Prabu Wesyaji sak madya balani kowe tak tampa lan bisa pinanggih kelawan Sudarmamu Dimas Sedewa. Menawi ngaten sinuwun kula madal pasilan nyuwun pamit.
Trigonata kadangipun Kakang Yayi Prabu piye prayoginipun dipun awat-awati larem menika sampun ngantos dipun tegaken ya yen ana perkara ing lakon aku tak weruh rupane wis aji kaya ngopo ora mung trima perintah ora mung trima wakile sing teka ning papan kene ning ora lega atiku yen aku durung bisa mas padake wujud kang sejati yaiku wujude wis aji Yai Punta kula nyuwun pamit medal jawi Yai. Sama pratandha minduyat amon-amon lerek gumampang sadosa lakuning angkara ana bocah nom-noman sapa iki maju ning alun-alun murugi ditepungke kisana aku Bambang Sidapeksa kowe Bambang Sidapeksa dasar kepara nyata nitik sandangan itu wong tanah sabrang iya kekasate sinuwun Prabu wis aji jenengku Gendra Surantaka kowe dadi jagone wong negara Ngastina dasar kepara nyata tak jaluk negara tak jaluk dampare sing kudu Gumantinata sing dadi ratu Gusti Kusun Prabu wis aji maju remet dadi glepung sawurunga ngambararum ring kusuma patobat jagat Bathara yen pancen ora kecundha Wadyabala
Mara Gage Mundura. Dudu mung semunange mung se Dewi Sri Tanjung. Bocah meneman kok aja gemedhe kok aja gemagus Raden. Kekasihmu Mara Gage ngaku aku serayaning saka negara Ngastina. Aku Bambang Sidapeksa. Panjenengan sapa? Aku Dewi Sri Tanjung. Munda ilang kebagusanmu kowe mundur aja melu-melu. Negara Ngastina tak jaluk dampar anti Prabu supaya dilenggahi Kakang Prabu Siaji. Langkana kuwandane Sidapeksa. Apa kelakon mani karo aku? Sing tak wedeni apamu Sri Tanjung. Lemno pangindamu remet kelakon dadi glepung njogeta tak kendhangi. Wong apa rangkok rendah tak kaya ngono. Jejiban sing luhur dadi jagone negara Ngastina. Serayane sinuwun Prabu Kalimataya. Ampun nganti kepencut, ampun nganti kepelut kalih Sri Tanjung nika wujude rente mas. Prayogane kepiye Kyai Semar Badanaya dipun lepasi jemparing Gus. Sumbarang lindu bumi konjing gumaludu guntur getuk. Dewi Sri Tanjung gilang-gilang kuandhanten kena ginugut ketrajan jemparing. Nanging sang dewi kang wis kacundhukan pendhaga ingkang ingsi banyu penguripan najan mati bisa urip gumregah kaya ginugah. Sidapeksa bisa urip maneh aku Sidapeksa.